Ing Desa Kesongo, Kecamatan Tuntang, Kabupaten Semarang, warga lagi padha khawatir amarga anane penyakit demam berdarah. Kaprihatinan iki diwiwiti ana ing awal tahun 2021. Ana sementara wilayah sing kena penyakit demam berdarah kasebut. Ing wilayah Kesongo Ngentak-Sari, demam berdarah nyebar wiwit pertengahan Januari nganti pertengahan Februari. Ing wilayah Banjaran, demam berdarah nyebar ana ing wulan Januari, lan ing wilayah Kesongo Krajan demam berdarah nyebar ing wulan Februari. Amarga anane penyakit demam berdarah, akeh warga sing dirawat ing rumah sakit amarga penyakit demam berdarah kasebut. Kanggo ngilangake penyakit demam berdarah, warga lagi padha gotong royong kanthi nyemprotake fogging ing wilayah Kesongo. Gotong royong iki ditindakake kanggo ngilangake penyakit demam berdarah supaya warga masyarakat ana ing Desa Kesongo bisa sehat lan tentrem tanpa anane penyakit demam berdarah kasebut. Cukup semanten. Saking kawula Nazwa alias Syakira. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.